Besal mbak piye lek njupuk sitok-sitok piye mbak? Kaya apa iki? Ya iki carane lek njupuk piye? Lah iki ngasak. Lah ya piye carane? Ngeker-ngeker. Iki nganu sing dipangan codot lho. Bene pokok lemah ra didol. Oh ngono, sebete iki iso panene. Iki sepenting iso panen neh sok neh. Oh, ngono. Anduri panen neh, Bos. Oh iya lho, Bos. Sing nang nggen Kakak sing dielep sik, sing dielep sik. ndek elep. Sik entuk songo iki. Sik ibuke Rizky ka elep apa nganu kae. Iya Wis toh. teko kono dhisik. Aku ki telepon sampean sik, sampean lek omongi petong ki wis budal. Terus aku budal. Ndak mau kan mega rene sampean. Mau lah aku wis tenanan dhewe. Wes maro to isuk mah tak omongi ho to aku regene nawang sik to. Mikrofone tok tambah Dek. Oh wes. Petang ditelepon jarene males budal. Aku wis mangkat aku ora anu njumuki kae lho, njumuki nang terpal kae. Iki sampean gelek apa toh? njumuki kopi kae. Ngasak. Ya Allah, Mbak. Lek iki ngasak lek kae lek njumuki. Kok ya iso oleh semene ki ono. Iki sing diceblokne sing wis abang. Heeh. Lah kae lek nduk nek tepak aku njupuki nang kono. Ngono lho. Besal Mbak piye lek njupuki sitok-sitok piye, Mbak? Kaya apa iki? Ya iki carane lek njupuk piye? Lah iki ngasak. Lah ya piye carane? Ngeker-ngeker. Iki nganu sing dipangan codot lho. Nah, kae lah kata aku sentuh kae ndeknane Ya. pasti nih. Oh, Lah ngeker-ngeker. iki ngeker-ngeker. Iki mau. Iki mau. Ya Allah, Mbak teko kene. Nah, karo nguraki pitik nyuwakari rene nah. Allah. Kae lho, aku ngeker ngene. lek kujupuki glondongan. Lah, petang ditelepon kan jarene sampean karo poh to. Lah mbasan teko kono poh dhewe. Gak, aku terusan. Nyapa merajuk. Ya, ora. Lah kopine jemu ana ae kono ngono. Oh. Ya wis tak jupuki kopi, aku tak gak rewang kok lek 3 dinanan ben didang wong. Heeh. Aku ngono. Wis kae lho, aku njupuki wis entuk akeh kalau mau glondongan. Uduk sing iki. Wis beda neh. Iya nang kae lho, tak dudohi lek Yo ndi, Mbak? Mbak iki disuntekne lho, Mbak. Lah yo kita sok ning kono. Wong aku mengko yo nang kono. Mbak iki nek sing nek kene enggak? Yo ora enak. Ya Allah, Mek, deloken Mek. Delok, Mbak, delok, Mbak. Ya Allah, oleh semene lho lek ngasak Mbok De. Dipangan. Ya iki sing maksude kon ngerah kon goleki. Heeh. Oh, tuh Kon ngeker-ngeker. sing ngakar-ngakar iki kan tak ilaki reseke. Jajal ngerokno. Reseke lek ra diilaki to enak ula aku ki wedi. Iki lho. Ya Allah, njipuki semono kae anake Mbok De ning. Lorong mari lho lek njipuki. Ora percayaan. Wis tak tinggal ngumpukne kae kok. Iki mung sing menek sampeane ya, An. Menek poh diingi. Tapi menek tok ora dijipuki. Enggak no. Ya Allah, Mbak, sampean jipuki dhewe ngene iki sitok-sitok. Iya lah kae sentok sakmono kan kae dipepe. Allah. Di enane leren diingi tok ane wong ninggal kae. Kan yang terpal kae. Gawa sangu apa Kita unboxing dulu. sangu? Sangu sego karo jangan tok. Kita unboxing Panganan panganan. ngono ya ora enak lawuhe. Oh, ora oleh dipangan iki omong renek lawuhe. Iya. Kuwi jangan panganan arep. Padahal ati rempelo jarene renek lawuhe. Ora lho kuwi mung sing nggih genduran kan tak lawuhi ndok tapi ndoke kan gur loro. Mae demo daging kok ya. Iki gendur. Rendang aku mau. Iki genduran tok. Aduh rendang kok ya. Tuku sekilo dadekne siji. Sik gentenane. Ya Aku kuwi pengen delok. nganu apa jenenge Mbak Amet ya. Oke. Nek Mbak. Menek ale iso unduhno. Diunduh nih. Ya kuwi ndi abang entak kuwi. Lah iki ditaleni no, Iki Sing kidul kae lho. iki enggak sama ade modar. Ora jinjong kowe pengen meneke. Ndi, Mbak? Aduh to iki sing abang kuwi ya. Oh, iki lho, Mbak. Mbok Dewi ditaleni karo Ditaleni karo apa? Lah taleni dudari no. ugong wis sing iso ngudari ya mek. Heeh. Aku iso. Lah lah aja aneh. Iso. Aja ingkres. Mbak aja engkres mbok tiba lho ngawut sampean iki. Lah arep ngerandi. Iki lho Mbak ndek ya. Ngerai ndak ono kuwi sing abang kuwi. Tapi sampean tau menek munggah ya? Tau. Lah ora percaya ta sawet lor iki lho nduh aku dhewe.
Udah mau nek keteng nggih nganu Oh, mek ngene lho Neng, ngunduh kopi. Iya tapi yo kesel. Dulurku mbiyen enak sing kerja ngunduh kopi ngene iki. Sapa? Omahe kono. Dulu. Wedangan. ngono tah asakane. Dulurku. Ora sida gawe utri omblo Dulurku. Aku omong lek dulurku. Entuk 5. Omong lek dulurku ya dulurku. Aku omong dulurku. Sapa? Kandelan to. Udu ngawut kowe iki. Lor dalan. Amit, Mbak. Sampeyan pek unduh ndi, Mbak? Berarti sampeyan ini penghasilannya panenan ini ki, sawah. Ini yo. Terus? Oke. Sawah ya adol kayu barang kuwi lek. Kayune negara. Kae dhewe no. Negara ya ora oleh numbaon. Terus Lah iki. kopi. Enggak penghasilannya sampean kok kopi. Kopi. Terus kok pari kok sawah. pari kok sawah. Terus jagung kok mbaon. Jagung, Kayu kuwi wis. kayu. Tapi lek kayu kan ora iso didol Mendino. mendino. Ora no suwi no. Lelek sing mendino. Iya, mendino kae tewel kae. Kan tapi ora mendino uang, Mbak. Lah apa ya sing mendino ora enak oh. Neritik-neritik. Lambemu. Tak apa kuwi ora panen Maksudnya ndelok mewah. Telone entekne mbok kae lho yo Delok lambene iki. Mbak, berarti sampean apa ki panenane oke sasenan lek per hari ngene iki enggak enek panenan. Renek. Saya sasen yo kopi yo wayan. Berarti Sing lek harian manjing. Oh, manjing. Manjing arang-arang kading. Gak enek sing 3 dina, sing 10 dina renek. Ngene iki nganu Mbak aku ya bingung. Arepe mesakne yo enggak kena dimesakne wong keadaan duwe. Tegalanmu. Tegalane ombo. Kudune mesakne no. Nyapa? Lah ombo lek urung panen gak enek. Lah kok tak dolne bisa panen. Iki karo iki lho gedine Mbok De. Dita main enggak oleh. Ojo. Lek bangkrit lek nandur bene pokok lemahe ra didol. Oh ngono, sebete iki iso panene. Iki sepenting iso panen neh sok neh. Oh, ngono. Anduri panen neh, Bos. Oh iya lho, Bos. Semoga-moga dhewe ya iso ngene ya Mik ya, sugih kaya raya ya Mik ya, ndek gantian. Ya Mbak, loro nek tangan tibakno. Panci aku ayo Panas ngono lho Neng, iki lho kaya adewe iki kena ngenekane lho trecep-trecep ngono lho. Anu. Panas. Apa kuwi cocok dagange. Iki lek pamane manjingi harian aku demen. Ya, sak uwet iki sedina. Dino luweh iki sawet. Heeh. Lek ngerai ngene ge sitok-sitok ngene. Ya bangkrut no sing ngenjingne. Loh, ya ngono sak sire sing kerja, Mbak. Lah kesuk engko mek gur pamane entuk sekilo lek wis garing di selipne. Lah mek payu sidak 5 nggih bayar 50. Sing duwe lemah entuk apa, Bos? Entuk 15.000. Entuk 15.000 lumayan ora tandang lho, Mbak. 15.000 entuk apa? Ora tandang ya Ning ya. Ora Mbak, ngenteni. tak omongi, enak-enak mau panganan ini kono lek sampean nyapa ora melu. Padahal mbok apa Sing yang kres. mbok petong ditelepon wis budal karo bapak. Lah apa dhewe unu-unu? Gak. Asik goe. Emosi wis emosi. Ini Sundari yang ngene. Heeh. Sesuk sida dikontak. Layak wonge mau muni ngene lho jarene ra iso jarene Mbok De ngono to. Mega sik arepe nembung ibuke dhisik. Oleh apa ora rek iso soalnya kan Mbak Yah loro to Mbok De terus Mega mau WA. Oleh Mbak tapi engko awan kon ngidul terus sampean dihampiri no mau iso. Yo mau takon wis mateng borong kono wis. Tapi aku ngomong sido. Sida. Oh. Engko jam piro kene iku mateng. Lah ya padha wong aku mene tak masak dhisik ya. Sampean ngerti Mbak, masakane gosong kabeh. Kok gosong? Segone. Segone ra gosong, jangane saeneke gosong. Ora saeneki mek ndok sing gosong ki. Karo tahu sitok jangane mau. Tapi nek kono moh mangan masakane dhewe milih iwak ingkang gede. Kok koyoke aku curiga. Berkatku sing nggawa balik. Lah nyapa? Lah po nang kidul dhewe ra gelem nyedhek kancane kok. Ra entuk. Po meneng ayo ning nang kidul dhewe kok Ning Reni to, aku mbiyen tau dolanan ngene iki lho teman-teman. Tak plurut ngene sampai dadi bal. Dadi duit heeh. kuwi godhong anu. Mbiyen tapi iso saiki rata-rata aduh ya. Ngene lho mek dingenekne tok. Ngakeh ta wong Bisa ndang, lek bisa aja Gak kena lek sing iki, lek iki kan kenake sing jek enom.
Sing jek 6. Nah, dek kan tok berkat wong loro iki. Entuk. Itu lah kayak tak delikne ancenan. Wes nibu Enggak lah. Ini kan nek wong nek omahmu. Serahkan. Kilo, sing kalingan gak dolanan ini ki kalian. Enggak kena Mbak ya. Lah iya, tapi ada mbiyen iso ngene iki, Neng. Perih api. Ya, Mbak. Perih ing tangan. Kayak ya perih. Dek rewang ogah. Ya rewang sore lah. Kopi. Kopi. Wis tak pencet iki. Jiku aja sing nek terbang Mbak kepenaan. Neneng endi? Lemah nek Nek lemah etan ki lho sakmono kean ae. Kuwi lho. Peh. Ngene lho guys, lek duwe tanduran akeh ki panen. Ya mbok ya. Anen. Ki sekilo piro saiki kopi ngene kalian, guys? Swidak 5. Piro? Sekilo swidak 5. Iki kok petani? Iki iya adole kawat. Lah lek ning pasar piro? Ning pasar ya wis golek bati ya dadi 85 lho. Mbok aku njaluk sekilo ya, Mbok. Tukok ngarep mbak sekilo ya nggih, Mak. Pin ya, Mbok. Oke. Terno, tapi Soale wis nyelipne wonge sik tas goreng. Ndak kapan goreng neneng paling kae? Ae, Oh, ta, Neng? dan nuke ape boto ae ya tak wae mah 2 kilo Apa didol apa tinggi apa remakku? goreng. Terus kopi ne tinggi? Iya Mbak. Goreng Sembarang. karo kono ya kopi gede iki kan aku nyelipne to kae. Wan kono kek. Keto wis wong ngarepane iki ya. Ala karo mbok dipini dilokne. Iki gendeng balik kok kerja apa-apa mok gawa ngono. Awet mau ni wit cilik tak gawa ya tak tanduk ngarepane Mega kae. Ya payu. Reni yo, Neng. Alah, kowe iki locok ae. Mbok ndorong lho, Mbok. Ndorong endi? Kene lho. Lah, Kesel sampean. lah Malah seneni bojone mau kan. ya ora iso mari yo. Ndorong. Aku tak ngewangi nyelip, Mbok. Main nyelip nguncaki Ayo. satu-satu. Gila ini tuh begini Mbak. Enak. Bang gila ini. Ini apa toh? Kok blegongan ben kok keblegang. Gong tuh Mbak De. Ini joglangan Duduk sini lo kelihatan dari sana. Nah, di situ Mbok De nggak kelihatan apa sih? Mbak De. Ini yo. endi? Mbok De ayo cerita-cerita Mbok De nggak usah dimarekne tandangane. Cerita apa ya? Ayo cerita zaman biyen tak pas nih sama dorong oh. Yo aja dorong karo tandang gawe masane seneni sing lanang wis jo gatekne nawang kuwi karo tandang gawe. Ya nek Ya kan karo Roket dibenakne sik. kan karo ngada iki yo Mbak De. Heeh. oke. Mbok De wajahe ben ketok. Oke. Apa ya mbiyen kek nandur telo. Nandur telo panen ra sampean. Panen kok sing ngetan kek. Oh, Ana ora Mbak. Entuk dhuwit mok kidule iki entuk dhuwit 650 lho ga. Kok lempet teko ngisor iki? Balik Kira Mbok 350. 650 wong sekilo kok. Ayu 4.000 kok. Ndak duwe duite tinggal apa Mbok? Karo tengah kintal. kok sithik men Mbak De 650. Ya elane entuk karo tengah kintal punjul. Lah pirang pathok wi? Uwet kudu pathok tegalan kidule iki. Wah, Kidulmu lho kidulmu. ga, heeh. Dulu mahmu lho. Terus bar telo. Jagung. Panen titik jagunge. Mbok iki mau arep nanti to kok ngulon? Iki arepe dolan karo Indri karo gak dolan anak-anak mumpung urung masuk sekolah. Lah anake loro sing cilik. Heeh. Siapa sih ngomong loro? Dijak wis rodok mari pilek matuk ngikil kae digono. Bidan. Puskesmas bidan heeh. Terus dolane endi Mbak De? Nang endi ta mengke aku lali. Sik enteni Dina. Aku ngerti Terus Bon Rojo, Ding. Ding iki ngomongi Jendra. Melu jen ngono. Dan ngapa sama rame lu, Mbok? mah Aras-arasen. Gak diajak. aja agak-agak. Loh. Arasen. Bon Rojo iki cedhek timbang nek pantai. Lah timbang nek keras nek pantai. Lah aku kan wis rono pisan. Lah nek pantai kan ya wis. Terus luwe nang warung Ning pantai, wah, lupa nang warung sai. Sama nek pantai pisan ya Mbok. pisan karo peyan kae karo
wong-wong kae. Santok kae ning Pantai Mutiara. Heeh. Kena iki cerita ya, Mbah. Heeh. Aku ya wis tau ning pantai. Kan nek kan tak ceritani, kan pantai iki ngono to ning apa wi jenenge ngarepe ade pantai iki kan banyu to, mbok diteko teko ngarep. Nanti pantene ngono lho. Ya iki mbok lah Pantai iki. ndi? Lah pantai kok banyu segoro kok Lah, iya. parane ngetan kelepan terus bar kelepan terus bluar ngetan mari ngono apa to? kelepan banyune ombak lah ning mari sikil bar teko etan terus iso set to. Lah jam 11 kok ya ango ngono. Lah arepe Muncul, ya. banyune. Oh, jam 11 entek banyune ya. Ora teko etan lho, Ga. Ora terus nganu padha amjur ngulon padha digendong terus sapa kae Ina di pondong anu apa ki karo Santi barang bengok-bengok wedi. Terus Apa sih mondong? tembleh abit Oh. terus anu Bojoku. terus Rizky go yung-yung banyune sesarep entek jek lagi nganu sapa wis sing anake Santi Budal kat isu ya? enggak ki Jam pira to, Mbak? jam 5 5 isuk ya. Berarti yo kat isu. aku ngene jam tengah 10 kok Tapi sik sepi ning. jek sepi rong akeh nyelotawan Dhek kan nggawa sego ya, Mbak ya. nggo sego enak-enak akeh sak anu apa ki Ora sampean rong tau mangan ngono kuwi. Sing karo Pak Nur. Pak Nur iso? Enggak, bedone. Kak teremos beyak segone Karo Pak Nur pasti ambek Oslo kae. mangan-mangan ping pindho. Oh iya, Mbak. Terus mampir neng alun-alun Tulungagung. Hampir alun-alun Tulungagung mupeng-mupeng tuku pentol. Ora pati enek bakul. Kayak terus girah mek dorong ae. Omonge kesel. Mek dorong karo kecah-kecuh. Ah ngidu Mabuk ae. ra? Ora Apa dijak to Mbak Gira? dijak. Mandek ning ono ajak bali ra gelem omonge kesel. Yo nyepet tinggalan nek. Tapi terah kuwes lho. Waduh, Mas. Iyalah trenggalek yo adoh. Ono ora nyemplung mek ndelok Sing kaduan nyetir girah sapa? ki. LP. Kancane Mas. Kono. Mbok sing duwe. Nyewa ya Mbak ya Iya, 1000 pira? 1200 pas 100. Nyewa elep aku nang ngarep karo nganu karo sopir. Loh, sampean? Wah istimewa loh, dikek disandingi sopir kok. Sama rek mabuk. Terakhirnya kayak disandingi sopir. Nek elep isi okah ya? Oke, buat 30 Mbak. Hah, 30 sapa sing melu? Long life kok. Rong elep. oke. Long life. Lah ya. Oh, lah ya 30 sapa sing melu? Wah, kayak sebutna Mbak. Tak Mbak deh. Sik Sik Mbak wis kepencet rong ning. Belum. Wis. anu nyata. Terus semi. Kena apa? Mosok kualat kan jek das. Terus Indra. Bapak. Sing nek elep. Sing nak elep. Heeh. Sing nak elep. Pak Tatat. Siti. Terus Rara. Abid. Terus, Tito. ya, Princess melu enggak? Melu. Sampai aku. Dan terus Tito. Tito. Ya terus karo aku. Terus sapa kasih toke ke? Sik lali. Kati, Gira, Cece. Cece. Heeh. Terus sing nang nggen Kakak sing ndek elep sik, sing ndek elep sik. ndek elep. Sik entuk songo iki. Sik ibuke Rizky ka elep apa nganu kae? Elep no. Sik salahe lali jenenge. Oh, Ibu Rizky. Nah, terus dia ada mam terus Mbok Depini. Pin. Ya, Ibu Rizky nggo putune ra? Enggak. Apa? Loro? Sitok. Oh, Sitok kae tok. juan iki Mbak Lis. Ora wegah. Gue ngilang Mbak Lis loh. Terus enggak montor ndene. Bisa. Wes mari wis milih motor iki. Sikile. Mbok Deh, Ya kuwi terus apa nih? Mbak Ina sak anak bojone. bojone enggak. Enggak. Anake loro. Ina. Terus Mbak Ina sak anake to, terus Santi. Mbak Santi. Anake. Santi karo Alek. Pito. Hmm. Ah, Entok.